Umpan di depan mata, nggak usah susah-susah nyari. Yeah, buat umpan mikropis. Jos iki jitu iki laron. Nggih, wis to oke. Mantap. Plung meplung wis sampe dirambati laron kabeh wis. Iki mantap iki sobat manting mikropis iki jos iki. Iki lagi musim laron, umpane melimpah. Go mikropis cocok iki. Yo selamat mencoba. Semoga yang lagi musim laron juga ngumpulin laron gitu. Ini masuk semua no. Ini masuk semua. Wis. Mantap. Neng rai-rai wis. Salam santun, jaga kesehatan selalu. Tetap semangat, selamat mencoba yang lagi musim laron, ngumpulke laron, ge mangkat ge golek sensasine mikropis.